Kula meneng-meneng ku wakil ketua umum PBNU. Percaya mboten? Kita kok meragukan. Kula ngene ten Malang nggih pengunjung ewon. Kula ngaku wakil ketua umum PBNU. Kiai-kiai ini do meneng ae. Ora roh kula mangke pajar 5:30 ngaos tafsir Jalalain. Ten pondok letek pondoke Mbah Mustofa Bisri. Niku ngaji niki Yahya Khalil Sakup. Rening kiai kula ngantor ten Jakarta ngajine tak genteni kula. Berarti wakil napa? Wis memenuhi syarat fatul muin. Tapi du saksin amrahu ila akhara fi mayak babani abata liap alau fi hali hayatihi liane eno ora apal sing tau nekno nang nganti apal mobil gowo sekarang nyanyi tahun 6 lahire gambar jagat lambange lambange bintang songo bintange ya bintange Samsung barang iki ya bendera ijo genderane Surya ulama tanbihia pelaksana pelaksana mustasyar penasehat muslimat ibu-ibu tak dobeli mustasyar penasehat muslimat ibu-ibu sping loro bapakku NU ibuku tandane sak baleni ping pindul wong bapak NU kok ibu ora padha karo gedebok glundung loro wis tak baleni iki NU ora patek cetho iki bapakku NU ibuku kakak Banser Ansor mbak Yuku tahlilan saben malam engko iso iki mulai tahlil bakal nggowo iki dunekno terus genele nggih derek wong besok rombongan sapa sing opene NU diakoni santrine ya kira-kira Mbah Hasim niku malaikat wani nyegat ta mboten jujur ulan menangi Mbah Bisri pidato Mbah Bisri ku simbahe ketua PBNU kalih menteri agama ku nak pidato ngoten aku besok nak mati ditakoki man robuka tak bantah apa ora ana pertanyaan sing rada angel sithik niki tak terus kau kula lha pertanyaan kuburan tak ya ana yene man madrasah cilik ngatasi kok man iku sapa robuka utahe pangeran ira kira-kira dibantah man kalimah apa kira-kira malaikat ngertos mboten kira-kira non sebab malaikat ora tau mondok man kono isih mesti bang isih syarat isih mausul ra ngoten paling-paling nek ana takoki kok bantah dari Mbak Mus abang ndang bantah tenan paling-paling lapor Gusti wonten tak takoki kok malah bantah. Iku mono kiai NU. Pokoke wong NU aja mbok takoki liyane ae sikat. Sepakat nggih? Loh, ana dalile mesti ana. NU mboten perlu kakan dalil jare pengurus cabang wae nggih. Timbang dong ngoceh dalil ayat iki mano jalah iso kok lah Allah seneng ya buke sing iso ya nahdlotal ulama anti mahabbati wa mawaddati wa masarrati wa ridai pun apal NU ora pate apal ora tau nyacati pemerintah leres nggih. Pun dadi pengurus NU nak nganti uripe keserakat, moro nggih kula. Wong kula sing anggotae gayane ngene kok. Anggota tim nak pidato bareng pengurus besar.
kali Kiai Said mboten to tambah berasku berturut-turut kula. Kula didosok mburi karo panitia. Dikira bathukku cilik kentekan ngilmu. Wong engko ndak ada kentekan ngilmu. Nyon. Bu. Bu. Wah ora ten sekali NU tetap. Kan medal saking NU dibayar 1 juta. Kersa mboten? Mergo ora ana sing bayar. Pilkada 50.000 tukaran karo dulure ate. Mau ngantek dipesen. Aja ngantek. Ora wonten nggih. Iki tembuse halal bi halal. Sing duwe halal bi halal. Nah, betul. Mun iki tulisane ketoke rada keliru nggih. Ketoke. Nek dianggep kok kaya ana halal, kaya majelis ulama halal halal. Tulisane apa huruf Arab leres. Tapi niki bahasa Indo pramula mboten usah dikai B gede. Niku sak kata halal bihalal bahasa Arab istihalal. So ampun dibaleni. Rapopo keliru wong panjenengan wong. Niki ra wong kabeh le. Muga-muga awake dhewe tetep dadi wong. Sing saged nguwongno wah, lha sing diaturno ana tawasut niku intine wong sing tetep wong sing iso nguwongno. Wah. Kula niki mangke ngomong kok ngantek jam 10:30 berarti kula dudu wah. Khotbah Jumat kok jam 12 tip kok ngantek jam 1 luwih khotibe berarti dudu wah. Gampang kok. Kanjeng Nabi ra uwong le. Nah, Kanjeng Nabi ku dilem srengenge anta Samson anta Badrun marhaban. Sekarang matahari di mana? Ora ketok. Samson di mana? Badrun di mana? Tuh, ngoten nggih. Kula ngaose gampang-gampang wae, Mam. Mboten saged angel, mergo awakku cilik tak ukur kemampuan kula. Mahala kamrun arafa qodrah, uangku mboten bakal rusak nak mampu ngukur kemampuan awake dhewe. Ku ngapale inatenes inatena, dijajal kuliah ayal kabeh bulet abut wala ana teman abut bangunan. Wong kula dhuwure semene golek bojo kok 2 meter kurang sithik. Ya munggah medun ta. Oh, eh, bukan kalau tak boleh saya gampang. Kursinya gede-gedean gitu. Nak maju kaya sunat. Mundur sikil kora gaduh. Kadang-kadang ngurmati wong kecelek ini wonten. Bujunin desa esok sore yang sawah ditukar rok mini. Ya tunggu tontonan cal cile-cile. Ngeri ya? Huh. Bukan ini halal bihalal saya dicampur pelantikan Nahdlatul Ulama. Seneng-seneng TNU itu gampang. Wong mlebu swarga niku ijen apa rombongan? Rombongan kurang sithik-sithik sing dipleter sing ngarep. Kowe rombongane sapa? Rombongane Kiai Ikhwan. Sampeyan rasa jawaban rebuka. Sinten sing ajeng jajal mati sih? Sapa pangeranmu? Aku rombongan. Tak ngoten ya? Lati wa tawassal siqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Ana sing muni ora NU nan, NU tenanan ta. Ora NU nan tapi NU. Apa karo betah mboten usah dilayani. Iku kentekan jawaban dek. Ngerokok betah, ngerokok haram nak nyelomot matamu. Buka kitab ana sing ngutip Bagyatul Mustasyid iku wacanane santri cilik-cilik kula ora cilik le cilik tapi meyakinkan. Masyaallah iki biasane ngono masuk. Nyanyi kok wetan kali kulon kali tengah kali nggo nandur mati. Besok ngaji saiki ngaji luwe apik melok. Diganti besok mati saiki mati kudu manut para yai ngaji be ngaji kok saiki do gawe tema iki kok kula tembene akad pagi tentuban yo ono ayo ngaji bareng kiai MBC ini sing gawe
Lah kula nggih muni, apa ana ngaji bareng kethek? Kula ngaturaken ucapan selamat bodho. Mergo kula wong Jawa, Mbah, muni sugeng riyadi. Nah, ana jalan selamat riyadi, iku lahire bodho. Kondisi selamat terus selamat riyadi. Jangan selamat kowe enak, mlaku ya betah. Sampai boleh metu kok tak ora selamat jalan. Muka mlaku selamat iku. Nggih, ben paham nggih? Bangsa Indonesia mengucapkan selamat hari Raya Fitri ya kena digawe Idul Fitri jenenge atabayan ya apa-apa. Yang merasa wong Arab Aidun Said, Aidun Mubarak, adallah alaina bil khairi war rafa'ati was sa'adah wa kullu amin wa antum bi khair utawa antum thayyib. Terus donga, dongane sing takobal iku ndek poso, takobal minasalajane wis yemene wae diamene. Mergo awake dhewe niku ngibadahi ngono iko. Panjenengan nak diangen-angen kudune ndek isin wae baik kan kok nggih. Mun salat tarawih 5 menit komplit kok. Kula, lha kaya kula kok cendhek kalau bae. Kira-kira ngimami ngono cepet pundi? Kula iki dirasani wong, traweh kok cepet lincah, Bos. Mondokku ya suwi tur kula ndek. Bae nembe mentelung ruko agek ru, kula pun sujud. Suwi-suwi sing ngelokno saiki do melok kula. Kula iki golek wong eno ku arane kathah jare Mbak Mus sarepku korone akeh. Lah kula kan suwi ya mboten saged ya, Mbak. Wong ana trapeh jare njaluk lanang tuwa nom didadekno suci kacau. Sing nom njaluk cepet, sing bae njaluk alon. Sing bae ngelokno trapeh kaya bis lorena. Lah sing nom duwe cangkem ya muni. Sampean kaya tosa, Mbak. Dipisah kula. Tur nak dadiano siji ditakoki. Sing nom-nom njaluk cepet sebabe napa? Ajeng ngopi, ajeng ngombe kolak, ajeng rokok. Kopi gawa ning masjid, kolak gawa. Haram mboten. Mboten nak kotor dipel wis ilang apa roe. Oh, nek entuk sekawan rakaat imame para rawuh, langsung apa udut sik. Kula mboten ngomong ngeten iki tak praktekno, Mbak Imam. Tak praktekno. Praktek. Kula ngeten iki tak lampahi. Ana wong ngebel kula ajeng nderek traweh kula ten omah. Tandangi ora teko-teko. Kula salat misa wis entuk traweh. Heh, dorong rekat wonge teko. Traweh diistirahatkan. Ana ngenteni wae traweh iku sah nek dilampahi badhe salat misa temurane tandangi. Kula lumayan iso udud. Rokok kula di Samsu, jiwaku sampai surga. Bintangnya songo, NU bintangnya nggih. Wali yang dikenal di Indonesia nggih. Songo, Indonesia hurufnya songo, Pancasila hurufnya. Hitung nak ora percaya. Wis tak hitung sik. Pancasila undang-undang 45. Harus kita junjung tinggi sama-sama. Orang mesti ono ngono ne. Landasan kita berjuang berirama. Iki ono. Orde mana saja yang penting utama. Monggo. Ono lho sing seneng hadroh urung dadi bojo. Perbangan aja golek bojo tangga muda mah. Sebab nek nglindur kuwatir dikeplahi ndase. Nek aku nyanyi santer bangi. Heh. Ora iso tak keplahi. Ya le buka. Piye terbanganmu piye? Paling ya hamami ya mis-mis sabarati ya mis-mis hamam. So, ini apa-apa. Para dosa kok, nge? Untuk hiburan. Nge? Ngajahalan Allahu wa iyyakum minal haidin al-faiz. Kalau biasanya betul nganggi wawu. Langsung al-faizin, al-makbulin, al-mahurin. Dilot, disana ku nyeneng nambang. Apa jenis disana? Nambang rejo.
nambang itu menggali cari sing ditambang, betul? Rejo niku rame. Nah sing paling rame awet niku suwar. Berarti teng desa niki kudu sanggup untuk menggali surga. Nah ora sanggup metu. Kayak presiden anyaran. Lah kula wonten iki kaki tiga iki dianggap calon presiden rada di panas jero tapi. Calon presiden niku rekoso mloka mlaku golek pangestu tetep tak kei aku cedak mbah wis pangestu tambah nono. Mesti tambani mbuh ora. Wong urip padha golek rekoso nggih. Nggih. Golek rekoso digawe-gawe. Kaya dipasang kembang kira rekoso le. Kira karepe mameni kula. Kula ngertos nak wong seneng niku rekoso mboten kro. Pramila pengurus kudu rekoso. Napa man rekoso donya mboten enten sing mboten rekoso. Mboten enten enak dawuh Imam Junaid aja golek enak nek ngalam ora bakal pun cara ngokolah nggih. Nggih, nek dibahasane alus ora paham. Saiki protokol nganten cah nom-nom mboten paham. Para kakung sumawana putih ingkang luhur ing budi ora paham. Para alim ulama ingkang semanding kitab suci wayune ilahirna wengi. Iki protokole talokno. Semanding kitab suci ke alim ulama lan apa bakul kitab ora semanding. Wong iki pinter aku. Nang Arab kitab setepuh wonge plonga-plongo. Hebat gerak Indonesia. Kiai ini iso maca kitabe Kiai Arab, Kiai Arab mboten iso jawakno kitabe dhewe. Wingi tak praktekno bojo kula tajak keliling. Kamu mau tahu nak bojomu iki wong pinter, tajak keliling. Ngger kula bahasa Arab nganggo nahwu. Masyaallah kadean ana sing memelok. Cara Jawa ngono, melok ring Indonesia iso. Kowe iso mulang alpiah. Wah ora iso. Nggowo kowe nggo apa? Maka itu tanahe tanah suci, Bu. Ora ana tanah suci nambang rejo, ora ana. Tapi orangnya pelaksanaan Islam sak donya terbaik adalah Indo. Alhamdulillah. Ayo golek. Nganti ana sekadroan selawatan wae sing dibetahno napa wae. Lah iya, gebleke ra karuan ora gelem ngaji jenenge blekok, geblek ora gelem takok, tambah geblek tambah pekok. Kula gampang nek ana takok saiki dora wani nggih kula. Ngoten kono dalile ana. Lah kitabku kan sing nate mriko nggih. Kitab sak lemari iki mbok goleki dalil apa wae. Maca ora pecus. Nggih. Lah nek bid'ah anggere ora dilampahi Kanjeng Nabi bid'ah, berarti kula dikeki ngombe iki ya. Bid'ah. Masang kembang ya. Kanjeng Nabi masang kembang mboten. Kanjeng Nabi kuliah. Berarti sing kuliah bid'ah. Dosen, mahasiswa-mahasiswi, rektor, upama kula muni tersinggung mboten. Jenengan sarjana napa, Mbak Imam? Nah, ngomong-ngomong apa? Kula nggih S.A, senang humor. Ono SAG, semuanya SAG pengurus Nahdlatul Ulama, sarjana alam gaib. Lu ngerti pertanyaan kubur ngerti Om Widodari, Cek? Leres, nyun sewu, Mbak, tajak guyon sampean. Kula winginane to tamu kata, mestine jujuk Mbak Mus karena ada mau kopat kapit tutup dilempan gen kula. Sah Jawa Timur bar kuliah. Njaluk nasehat, wong wis kuliah sarjana kok njaluk nasehat sing ora tau sekolah. Ya tak takoki. Tak tunjuk sarjana apa? Sarjana ekonomi. Dosenmu kaya apa enggak? Enggak. Lah apa mbok guroni aku? Sarjana pendidikan anak ya apa kabeh? Enggak, percuma. Nah, kalau enggak tak nyanyekno ngono tersinggung mboten Mbak Imam. Mahasiswa mahasiswi kecemplung neraka. Kulo betatin. Wa kulo dolalatin. Berarti sing kuliah neraka. Biar kowe. Nengono kok gayane ngejabatan kiai mboten usah percuma rugi, nggih. Tidak level. Kula nek ana bantan tak kon muni, apal alfiah apa ora? Ngantek kiamat ora bakal. Wingi ana jajal-jajal kali kula aku dadi cacile urung tau weruh.
kayak imriti sabet sampai apa lagi ya mobil gua aku tak berangkat terus menengah ini pulau guyon kalau Muhammadun ngante walil guril kiramil barara wasokil muntakobinal kiar berikan itu madrasah saya bet non ya onten bucai ya ono bayar non betul enten lah terus yang mulang uang napa botol ngene iki lho nggih niki tugasnya pengurus NU nah dijual murah dianggap madrasah ecek-ecek betul Mbak Bisri enten sing takok putrane Mbak Khalil kok ana sing dadi iki iki ana carane napa nggih paling-paling kowe ora kuat anak kula ngaji alibat itu maca sire Mbak Bisri bocah iku wiwit umur 7 tahun kudu ajar tata keben ora getun kudu tresno ring ibune kang lumati iwit cilik marang bapa kang gemati Kanjeng Nabi kala timur angen mendo nembe mburi dadi pemimpin kang sembodo Abu Bakar Siddiq iku mbangkul pasar nanging mimpin masyarakat ora sasar Ali Abu Thalib bakul kayu Bakar nanging tangkasen dadi panglima besar kok perang Wahid Hasyim Sadri Pondok Gansekona jadi menteri karo kancara-kara anak kula ngoten iku anggir sore sing setunggal alit mbah ya urung rapa-apa gelem nganggo jilbab rono dipoto turu kula syahrin mi'atu alfi rubiyatin sebulan pinten ora roh mi'atu alfi rubiyatin ora roh madrasah gratis kok berarti saya diulang langsung cira jabatan badut naimun turun nasan ngantuk mulai ya Allah madrasah kok gratis nih kok baik mah kok gratis kan mulang dewe rak wes non non loh niki anten manfaat mriki imami imam sapi nopo imam samudra lakad haqqa ayyuhda ilaihi karamatan mangke nak tak critani Mbah Kiai Bisri Mustofa sing kagungan alibri si marifat tafsir Qur'an Al-Aziz ora tak critani madrasah gratis nggo apa li ta'limi harbin wahidin alfu dirham satu huruf 1000 dirham duit perak wong sing kewajiban mulang anak niku sinten kok mboten dulang dhewe sebabe napa? Lah kiai ini kok ora entuk kerja. Lah. Besok sing tanggung jawab wong tuwa. Nah ana wong tuane nek swarga anak nek neraka, sing dituntut sinten? Ayo, Bu. Bapak dan Ibu wajib mengajar. Ngaji ora bayar ya ngene iki. Putra-putrinya jangan melang tentang agama Islam nan suci nebak keliru terus tuku angka iso entek omah iki supaya tidak jadi majusi ora usah terbangi salatullah Salatullah salamullah ala yasin sinten sing wajib didik mulang Bu jikalau tidak mampu sen dipirena madrasah sudah banyak ber tak banter nih sekolah umum penting arti negrak Jawa tetapi awas lah agama dipirena bapak dan ibu bakal mening
meninggal kok meningkat. Butuh doanya anak yang tinggal sing jeurep. Jikalau anak buta agama, bisakah kirim Mimi dan Mama plonga-plonga nek kuburan ke Jakarta adoh-adoh nyambat tanggane kula paham ten Rembang. Tanggane diundang kan go pacul aku ya muni aja jero-jero napa kena ndase bapakmu. Omah umi ora maca. Lha iku umi santri maca Yasin. Leres. Kono nggo kaset bar-baran di setel malah campur sari. Wis saestu niku. Kula nate kula iki praktek sing kula critakno. Ana napa putune dinteni. Wong sing taziah wis do mulih kesuwen. Bodho ni putune kok kuliah. Ngantek kula iku totoan wis guyon kira-kira ora. Nah, ngantek putune teko, engko terus wudu nyalati mobil pek, kula langsung dhuwur-dhuwuran. Teko dibuka tok. Mbah, kowe mati sedelone kowe bokong metakono. Perkara ana agamane, betul. Mare iki crita gaib, Bu. Mulane ndo sepele. Kon salat subuh ana as-salatu khairum minan naum dikrekepi bojone, pun rada kasar sithik nggih, Mbah. Kira-kira menang sholat itu nopo mempertahankan keruwelan. Oh, semilir ngeten iki. Sholatku khairu minan naum sing nimbali sinten? Lah sing gruntal mau. Ngono ki ono, aku tetep ning masjid iki wong bojomu tuwek. Nang donga kok ora mikir, Gusti nyuwun rezeki sing kathah. Nggo apa? Lho kulino tahlilan iki. Tahlil ku penting kek mai kata. Dalu pun rebana wala tuhammilna mara taqatala nabi ngene barang ngene ya entuk ora ya entuk do Gusti kula ampun panjenengan pikuli beban tak ngoten nek ingkang kula mboten kiat bar subuh dongane ganti Gusti nyuwun rezeki sing kathah cangkemmu ndek bengi muni piye dalu tak graji SP. Ya iku pinter kene lahi ma bisa mawati ama bil art. Apa artinya? Tak bedhe non. Lahi ma bisa mawati napa maksude? Bagi Kiai NU ora kok bagi Gusti Allah tok. Nak diterjemahno lain kula mboten duwe apa? Luwih gampang. Kula diwarahi guru kula Kiai Mustofa Kiai Khalim Allahu Akbar. Apa artinya? Lah kok dewani nyolong duit negara? Ayo aku tak muni salat katek jengking. Oh, alah cangkemmu. Ayo, wong salat kok nyolong ki ra bingung rek. Jare salat iku kewajiban, korupsi itu penggawean. Indonesia kok ora remuk. NU yang tampil, betul. Nah wis muni Allahu Akbar, selain Allah Maha Kecil. Ngertos sampean? Ngertos? Iki tak tokno ning kene. Pengajian ini pengajian internasional. Tak tokno ning gone. Mboten desane Klompok. Salah Nambang Rejo. Kecamatane Sukorejo seneng rame. Sing nek jero kuburan karo sing nek donya kata pundi? Rame pundi? Rame pundi? Bapak ting celonet kaya DPR ngene. Rame pundi? Rame donya 7.5 miliar sing wis mati mulai Nabi Adam. Ayo rame pundi? Nah ngelencer kok golek sing luwe rame. Critane ngelencer ning kene sesuk ngono rame kapan aku iso rono. Leres. Malah ngelencer ning dine Amerika wonge udo. Kapan aku ngelencer Amerika? Bareng dikabari kuburan luwe rame kok ora ono sing muni. Kapan aku ngelencer kuburan ngacung? Ayo, emot buatan Nyai Fatimah dibisiki Kanjeng Nabi muwon, dibisiki yang kedua senyum, ditangkleti Nyai Aisyah rahasia perusahaan. Kabar pertama, kenapa? Muwon nangis mergo dikabari nak Kanjeng Nabi badhe sowan Gusti, terus ditimbali nek engko sing nyusul aku sing pertama seliramu. Guceng mau bakal ketemu Kanjeng Nabi Malik. Jajal tilik pokloro.
Aku dongakno nggih, Mbah, muga-muga mangke Gusti Khotimah. Terus wis delone kowe nyusul ya. Ora muni, wong didilei kok cangkeme rusak ra. Iki jago mawon mboten maido kasana. Maido kasana sekarang sudah berubah menjadi maido kasana. Masyaallah nggih. Pun bali nekmu, kalal dikalal urung tak campur aduk lagi ini nggih. Kalal dikalal minal aidin pertama. Iku Mbak Bisri sing manani lho nggih, tak kutip. Nek mau Kyai Ikhwan yo ngutip Mbak Hasim Asari. Aku yo ngutip padha aku ndek kiai. Nggih. Aidin itu maknanya wangsul setunggal tahun. Muka-muka kalau panjengan sedaya diparingi tambahan umur setahun malih. Meneng dikira baru setahun mati ngono. Wong aja koma kok. Setahun-setahun itu Aidin. Nah rasane isih ibadah tekun, nyawang bojo isih. Wong bojo kuwi ajeng tajak, Mbak. Kula bojo kula ngantul nganten anyar tau tajak teng Ponorogo sekali. Lah iki wis dianali. Iki tanggu plat lho, mau tak dudohi, Mbak. Plat nomor kula 1986 niku lahire bojo kula. Kali kula kacek 26 utawa 27 taun. Gaya. Dhisik kula ring mriki jajaman taun pinten sering. Nah, aku dianggap ora payu rabi. Iki Wali Kota Surabaya greget no. Bojoku dikira anakku. Lho. Andan yang sabar, nggih. Nggih, wong. Ya Allah, ben paham nggih? Aidin setahun, engko malah njaluk setahun. Men tak panjang umur apa cekak umur apa setahun-setahun? Bu. Jangan omong kok angel. Wong wedok iki ngene iki. Iki bener aku disorot iki gen ra ndelok wong wedok ngono. Panitiane ndelok tua-tua nggo apa? Bojo kula patayat kok. Iki muslimat. Kula entuk entuk muslimat moh Pak Imam. Mambu PPO. Nyanyian kula badayat nadzatul ulama. Dan pemudi. Terus menjunjung ibadah tenang. Patayat nagotul wanita setia menuju masyarakat itu waktu melo nyanyi kendaraan nom. Patayat berasas bersendi alusun menuju semuanya adalah wasilah. Ngaten nggih? Salat, zakat, sapi turte wasilah menuju ridha. Awake dhewe diridani dan kita mendapatkan ridha. Gusti Allah rena awake dhewe marem. Kuncine hanya satu. Takut Gusti dicontoni nek poso. Poso iku wong Indonesia secara umum mboten jenengan, jenengan ra umum kok. Ana pengajian wae dadangi kembang aku cilik yo ora ketok. Wedok adoh niku ora pate cetho. Eh, disorot. Wong Indonesia kan senengane nyoroti wong. Nanti dilingno Pak Ikhwan mau. Nyoroti tapi moh. Padahal delok wong wedok iku nak ngagem kacamata kaya kiai ini niki. Niku ora dosa wong kadangan kaca. Dadi nek ana cah wedok nglimpang kok udo sampean nggo kacamata delok. Dosa niku wonten kalih. Wonten dosa gedhe, wonten dosa cilik. Mun pirsa dosa gedhe. Ora weruh, padahal madrasah gratis. Nggih. Dosa gedhe inggih menika dosa ingkang boten alit. Nek ora gelem jawab saiki guyu. Dosa cilik ampun diwalek lho. Iya madrasah konangane nak ngene iki, kan? Nggih. Nggih. Ya Allah. Iso peplong-aplong anake. Kula ngene iki praktek kok. Ana wong mati angel. Kula diundang ten pondok. Tak wacana Yasin ke santri. Dulure teko ngamuk. Wong kok dipateni, dianggep Yasin mbok mateni.
Wow. Nah Yasin mateni wong tak waca Indonesia sing kurang ajar gentek. Takziah bareng ku ngawur ora karuan, lego mboten ate ngaji. Wis digekno sihir Jawa mula sedulur. Ning ngaji mboten tak urutno, Mbah. Ngene pengajian umum ya sailinge utekku. Pengajian abar. Wong emok 17 ya abar. Tiru-tiru wong Jakarta. Mula dingin pidato di Jakarta tenggane maratuwa kula. Tak engkei. Kula ora tau sekolah ngaji tok tenggane Mbah Mustofa bisi. Mobilku telu anyar kabeh. Pegawe negeri gak iso ndek mobil telu nak ora maling keplayaku. Rasain lho aku. Wedi Gusti Allah kok pendaposo mboten jenengan lho nggih. Nggih, leres. Ameh imsak dilepeh. Ameh buka wis. Tit apa urung ora sida wedi Gusti Allah. Anak dikandani cung aja do tukaran iki mono wulan poso. Anake muni berarti tukaranku ngenteni sawal. Ki ora madrasah. Bu, praisik rasan-rasan sok sawal pun dibuka. Gusti Allah ketampil nak poso tok niki ya ana. Sing goblok kena iku korupsi duit Indonesia. Mergo bae ngaji nerangno nek Mekah dina dienggo ndonga mandi. Mara rono kok. Tekan kono ndonga wong bento kok. Gusti, kula mangke nak mulai muga-muga mboten dihukum. Lho, Gusti Allah aku tok kok dihukum. Dianggap Gusti Allah do tak gecet nang kene kowe. Oh ini tak mentala-mentalano, tak jelas-jelas nonton ya. Wong nyolong duit Indonesia kok mara Mekah njaluk ora dihukum. Lah Gusti Allah pinten? Duh. Ngantek guru TK iku lho nyanyiane tak kon ngowahi. Lagune gen utuh. Ya ana yaine kok bebek adus kali nututi sabun bebek. Balanku ada lima. Baru para warnanya mulai marahi kompor meledos. Dikati Allah wujud tidak bakal mengharapaturin kawan iya muhubir. Ini kena nancep bocah rasa pengawasan Indonesia banyak pengawas ngentek no no ada cawe dok si judot ya amin nyedat ya melengah itu jelas apa upama malaikat gergetan dungtir jasa si dek gue yang jelas apa gue salah nanti ini mau jajal ayo muni tanten. Ya Allah, oke. Niki NODJ-ane, Bu. Pendidikan dan pengajaran sama apa enggak? Ora ora, madrasah gratis kok. Durung tak takoki gurupe Quran piro. Menek mau mesti mati, nggih. Gelem ya mati, ora gelem. Sugih melarat, pangkat ora pangkat. Sami-sami mati wong-wong do milih pundi babakrul. Milih sugih apa mati? Eh, kok sugih apa melarat padha-padha mati. Wis mati kok jeme lah. Sing anake do tukaran wong tuane sugih apa melarat. Lah kok dipilih? Nek wong tuane melarat, sarene ten masjid kaya sekabat abirera, tuna wis mak, kapundhut ora tukaran, ora ana bahan tukarane kok. Lah kaya kula iki bapak kula mondok ten Kasingan, ndo wangsul perang. Petil dan cangkur siap bertempur, siap tantangan kita lawan pantang mundur. Omah dibakar London tek, bapakku lo alhamdulillah, omahku tek ora kangelan nyaponi omah. Bapakku lo wiridan lakon jahat merosot main awas ikhlasnya, guna kena peluru kaca sekilan, jengene lembu sekilan. Tapi tak wocok bar maghrib subuh, insya Allah diparingi sehat karena corona ya. Wong ngarani kula itu ora tau, tuh roro. Anggap ora tau wae wong-wong. Lah lakon jagung niku nek kula kumpul bojo mboten tak waca, Pak. Ora kaca sekilan. Ora ngatasi, Bro. Lah yo, NU jagung enake ngene ganjarane, eh, Don. Ini malaikat keliling ngene iki ndelok bocah kok pintere ngono. Lah NU kok. Nggih, berupa tahlil dan sebagai ibu dan bapak nyesal akhir. Orang mesti ngono. Sabda nabimu dikalau mati. Nah cucu Adam
amalnya hen. Amalnya putus selain ti. Set mboten usah ngono. Tak kode. Jariah ilmu tak singkat yang nomor 1. Alam mbah. Wong 3 wis kalong loro ya nang nomor 3. Sedekah jariyate nek ilmu minta bau sing nomor. Anak yang saleh penerus amal ibu bapaknya yang dah meninggal. Ngoten lho nggih. Di madrasah nopo, Bu? Bu. Ditinggali sawah, tinggali omah. Padahal wong ten alam barzan malam Jumat hari besar de wangsul nggih. Sing ora ngerti liyane endi bapakku ora ana lho kowe picek aku ya. Antar Samsung Kanjeng Nabi rawuh kok dhewe ra gelem ngadeg kok kowe lempoh. Lon. Kanjeng Nabi setiap disebut selawat Kanjeng Nabi datang, betul. Nak ten gene nate monster pene Mbah Mus. Enten piantun asmane Muhammad Hamid tapi undangane Matamid. Ku nate asrokol ku jengking. Sebulan Kanjeng Nabi rawuh dianggap Mbah Khalil bin Harun gurune Mbah Bisri. Wong-wong doan geger bariku terus ngilang. Wali ku nak tenanan ilang. Wali sing ketok terus wali. Wali kota. Nah, ana wali kota kok iso ngilang berarti ya korupsi. Oh, kepengin dadi waline Gusti Allah karo wali kota iku angel pundi? Angel wali kota golek tim, nggih. Ana ora dadi ngamuk wong keplaki sisan nak wes. Anten sing kelambat kula-kula wis tak ilangi rekoso kula lha kowe goblok aku. Tim goblok lho goblok kok dadi ana takonmu. Wong wedok bareng ngoten Bu. Wong wedok sing lanang dipleter iku ya ana. Enggal dina dijaluki dhuwit. Wong lanang goblok bojo kula iki ora pinter golek dhuwit. Lah dhisik kowe lha ora golek bojo copet aku. Kula niku santai. Nun, ngen kula iki seneng terus isine Mbak. Ana ya dipangan ora ana ya puasa. Oh didikane kiai ya nggih. Puasa sunat niat enjing bareng mboten. Esuk ora ana kopi aja ngamuk bojo. Bekakas kopi ya ngamuk bojo. Kopi ku ndi? Ora sampean ora ngene dhuwit. Ora iso utang kowe. Malah bojo diwarai tak sertifikat lolos. Niki kula ngoten. Esuk ora ana kopi, puasa sunat. Lah enak lek. Jogo keluargaan, keluargaan apik, sak RT apik, sak RW apik, sak kecamatan apik, sak donya sak Indonesia. Iki kaya contoh. Leres. Leres. Usume ngongkon tok kok. Anak juga ngongkon salat. Lah salat iku pripun, Pak? Ora sambat tak tak balekno neh. Piye bekakas kok ngene. Adik mau makan berdoa Allah mabarik lana. Bapake mangan kacang atum ndang dungcalno kok. Es. NO ngijing dene nggih Bu Bu sekolah kurang bayar iki piye ketokan ketahe api tapi mboten bener nanti dikira ilmune ecek-ecek leres nggih mustakae kula ora maju sekolah umum penting artinya donya kalau akhirat penting budi sami pentinge leres mboten nggih nanu do muni kula sing komentari. Ulama dan umara harus kerja sama. Ya kiai ini bukan malah jajan rata. Sama-sama kerja dan kerja sama sama apa enggak? Ora roh, madrasah gratis. Enggak sering ngoten, Dek. Sing ben diminen nas ulama dan umara. Iku muni to asline. Ora nate karo Menteri Pendidikan Jawa Timur pidato. Mari kita maju, maju nek ndi? Menawa jengkel kali kula. Nah, maju ana patokane kok. Mal madaniyatu ilakhlaqun fadilah. Terus miluk tirabul abrad wa tikadal jamaah. Sak terus e, Bu. Bu. Nggih, berupa tahlil dan sebagainya, mohon nggih. Lah nek kula upamane sekolah mau ora diarani bid'ah. Nah, bid'ah pokoknya asal tidak dilakukan Kanjeng Nabi dianggap nak kula nyanyi tersinggung mboten. Mahasiswa mahasiswi kecemplung neraka kok kali jere bapak boleh iba dosen dosen kecemplung
Rektor-rektor kacamplok cara Putin munggah warga aku rata sekolah. Heu bu, bu. Di zaman kini muda dan harusnya maju dalam mengaji. Pada sekolah memang zaman, tetapi awaslah agak anakku jangan maju terlalu kok terlantar. Lupa agama, gak punya mah. Lagi perempuan single-sing di jalan raya gak kenal segan. Siang dan malam gandengan, bukan mokremnya juga bun cengan. Ayah dan ibu merasa bangga karena putranya di pintu sur rumah sana digunceh no bucalan anggu enmek jengking ini rumah sana iku enmek nilai kreditan. Ayo bun, lupa agama dan adati timur. Masya Allah, penambangan tergila adat barat yang bergaun panjang merasa senang yang pendek sempiter. Wis jelas kene ane ora nyandak kaos e ade dikene-kene neblok goblok aku. Ngene didelok carane lha kok ndelok lha diapur muda kok. Lah kaya codot mulane tak krowel kowe ya. Iki ra nggih, ora beres ta nggih. Bahasa Inggris, bahasa dir. Dirman, silakan asal Islam dan i dan budi adat menurut timur tidak dirusak ataupun kabur. Biyen udah sapa-sapa nanak temriki tese rada kota sithik disapa ki Jawa ora enak, Mbah Imam. Tindak saben, Mbah, matamu ora ro pacul. Nah biyen lah, oh iya ngono lho. Akrab. Lah bare ngono kepleset tulung cung mah bokol. Ayo semari sithik. Yo nggih. Niki si ini Mbak Bisri monggo bahasa Inggris. Tapi dia ngoten. Kula niku kadang-kadang bapak kula tentara nggih. Nggih. Ngono wong mampir nggih kula. Kenging pundi ngelesno anak? Dilesno Quran mboten dilesno bahasa Inggris. Lah kula ra cangkem kula ra muni lho. Lah dhisik Inggris jajah Indonesia kok do diusir. Mbok kok dekem nek kene mulang anakem langsung mulai. Kula iki diundang teng Jogja tak kono-kono. Kiwas gurune pamer. Mriki bahasa Inggrisnya hebat-hebat apaane. Nanti se Inggris mati kepiris Indonesia pacah baris lho anak kok diwarai. Nah, kunci sing mau mingkem niku napa? Saya ndak mau harus kunci Indonesia. Tidak boleh muni kunci. Lah kok iki muni? Leres, Mas. Ado oh, semigat kok ana asem kok asem. Ana jambu gede jambu. Jambu Indonesia. Ayo mulai sekarang nggih. Banser ansor bilang enggak boleh muni kunci ngono mau. Harus kunci Indonesia yang mengomingkem. Cinta kok. Wong lanang wedok cinta. Sing lanang delok wong wedok liya ngamuk mboten. Ngamuk untal sisan. Tersinggung nggih. Indonesia tanah yang mulia. Tanah kita yang alah-alah, di sanalah aku berdiri untuk selamat. Indonesia tanah pusaka kita. Marilah kita mendukung Indonesia bahagia.
merdeka, sing merdeka Indonesia netok adek. Ngono iki ya ora dipikir kok. Cilik-cilik kalau nak sekolah di rumah nape mau bacaan bocah. Sora-sora bergembira semua. Sing muni cilik mergo sekolahe diongkos simboke. Iki mau sing muni mburi ora wani, ora ngrasakno utangku akeh. Bapak gembira semua. Untuk bebas nah Indonesia merdeka. Uangnya orang sing merdeka Indonesia nih. Leres mbak uang diangin-angin rekoso digawe-gawe jari sawah ya keh. Ulan sering liwati santri bujumu nih diten sawah uang isu-isu koreng sawah ngiwangi Daud dan Daud itu dekem bekakasnya dikom. Ngono kok jari sugih. Sugih dipari pelajaran Gusti Allah. Napa? Pandemi. Kula niku duwe kanca di hotel gremeng. Mboten enten wong lunga terus hotel kula nggih apa. Lah kowe karo bojomu nggone dhewe. Bis kula nganggur, silehno tanggamu. Kula enak nak jawab. Sawah dipangan tikus dol. Kowe ngene kan gini Lamongan, ono banjir kok geremeng banjir. Kula liwat ngene sing sebelah ndek iku nek meja tak lirik tekan gone monggo syukur nggih diparingi banjir wong udah meneng ae. Bekarepe kiyaine mbok piye? Lha iki banjir syukur. Perkara sing mboten nyuwun ora ndonga diparingi iku bahasa Arabe fadol. Napa? Fadol. Enten wong jaluk banjir, Pak Yai. Lha dikeki ra fadol e. Alhamdulillah banyu mlebu omah dhewe dilebokno Gusti Allah ora nyedot. Wudu ya ning kono, adus ya ning kono nak mentolo bareng bojone. Ame piye? Kula sing nerangno. Lah iki ilmu madrasah. Nek ora bayar ora usah tekan kono. Yen aku lega aku. Sondane ora dundang ya ora patehen. Guru madrasah ora ana murid e malah alhamdulillah murid e entek niku Mbah Mustofa Bisri. Mulane tulisane ning plang ta'lamul ilma wali munas belajar ilmu ulangno wong tak tambahi nak ana wonge. Sekolah kok ora ana sing teko turu. Malah dirasani iki guru kok ora mulang. Lah ora ana murid e. Lah kok malah guyon karo bojone. Lah kok guyon karo begengge. Nyenggol bojo ngrontokno duh. Nyenggol begengge ngrontokno bon. Kiai golek ganjaran iki jampir kok glathok ae. Masyaallah. Mun setengah sekolah sampun nggih. Mun Pak Kiai nggih. Aku takok Kiai. Sampan Kiai. Kiai kok ora gadeg. Wong Kiai kok sumpek. Nah ana Kiai susah. Pengurus sabang harus dipecat. Kiai kok susah nek ana tamu ki lho bingungi wong. Pak Kiai kula susah. Aku malah nemen nek jonglo lho. Kiai kok diam. Allah kaya kula ayam jagong iki tak ngayem-ngayem bola kula mboten iso nglantik tajak ayem-ayem nggih. Wau kula kabari golek donya aja golek enak ora bakal kasil entuk rekoso bloko. Mun sampean titene omong kula. Nggih. Nun, wong rezeki ku yo goleki wonge. Iku didikan madrasah. Rezeki ku jane goleki wong apa wonge kudu golek rezeki. Monggo dijawab. Siap tiar. Lho pati celotak ke DPR RI. Pripun? Rezeki goleki wong napa wong goleki rezeki? Rezeki goleki? Iki jawaban ujian nasional. Isa tak tambah yakin? Nah yakin mulai jeng-jeng boten usah ker. Dikira aku menengae. Jadi akali saja ini aku kiai jeng. Ayo bisa tak tulisi di rumahku lo inna rizqa la yatul bulhab jaga mayatun buya ono inna inna mana tau ketak yatul mana pindini same leng NU ngono kok mbak dilayani wong sing bengak-bengak ora tau udut nih uge men melo NU bu seneng ya bu wedok sing marai ngentekne dhuwit lah ngene-ngene iki ya sing marai online iki ngene iki
Lah online percaya ana buktine. Lah kok ganjaran tahlil dikirim kok ora percaya. Iki ra geblek rek. Tapi ora sah dim. Apa bedane tahlil lan tahlil? Tahlil iku bukune jenenge buku tahlil. Nek wis dilaksanakno jenenge tahlil kok gedek gen gak ngantuk. Ana meneh sing kok gedeke alon ngawasi berkat. Lah kula wingi ya ana tahlil gedek bejo. Nah ana ratan remuk iso ngenangene. Kula jawabe mboten usah nganggo dalil. Kiai kabeh wonten nggih diatasi nganggo akal wis ora ngatasi dhek. Nah, wong online dugi mboten, Bu. Dugi. Lah tahlil sing ngirim sinten? Wong napa malaikat? Enten malaikat macan. Lah nek ana online tuku wedak rada telat pancen supire wong. Uang iku nak wayahe ngelak buta. Umbe. Wayahe ngelak buta mangan. Wayahe ngantuk buta ngopi. Kok sopir turu ya nabrak ngopi. Lah kopi saiki ana jenenge kopi pangkon. Bareng kopi pangkon nek bayar dijawomong karo bakule nek ora prei. Duite entek ora diomongi, mulai ora wani. Nek kono ora betah, terus akhirnya treke ditulis pulang malu tak pulang rindu. Kula niki seneng maca ngoten niki. Sing ana tulisan cantik karena wudu lebih sadu daripada cantik karena ginjo. Bojoku tak lapuri, iku supire melarat iku. Mana bojo kula melek rame. Bojo kula Jakarta, Bu. Jadi orang tahu jaluk duit orang tahu takoi uang. Ada uang yang ada terus. Orang-orang nanti kita jengene. Uang-uang dah dedel. Kulo pinter. Nganten anyar tajak kelancar ngaji ning Jombang jare nak ngliwati Gunung Pegat wong kula nekae wae pas meninggale bapak kula jare dina geblak wong iki kula nekane nek mbluru tak adepno kiblat dukune bento kon madhep lah sing yo mang geblak barbarane njaluk suwuk aku kon nyuwuk iku lho nganti tak takoki sugih ta ora iki tak tukune sisan aku. Ayo ayo Bu Bu sampean kepengen urip kepenak nomor 0 kula mewakili pengurus Sabang. Jawabane ujian nasional e. Nyuwun urip kepenak nomor 0. Lah kepenak niku pripun? Yo kandhan akeh ngarak. Nah jawaban kan plek-plek ngoten. Urip sing kepenak niku pripun? Lho menang. Nah, lah sing dadi pabrik winganane kepenak ana pandemi. Sing gremeng sing di pabrik napa sing mboten duwe, Mbah? Malah sing ora duwe tangi jegirat entuk 600 kok. Ya sing guyu kuwi sing entuk. Lah iya, ngono kok iso ndonga nyuwun rezeki sing kathah. Kok ora mikir blas. Nak ndonga njaluk rezeki kathah kabeh dituruti kabeh Gusti Allah dahare napa? Dijawab, Pak. Terus mangane napa? Lho kok menang? Sega sing gelem nandur sega sinten? Anane nandur pari sega gen entuk dhuwit. Ndonga wae wis entuk. Lah apa kok nandur? Mun paham. Omah ora ana ambruk kabeh, tukange prei. Mergo nukang gen entuk. Ndonga wae wis entuk. Lah apa kok nukang? Mun paham? Oh ambruk kabeh, wonge udo kabeh bakul pakaian prei. Mergo ndonga wis entuk. Udo kabeh purun. Melocot bekakase. Ini kok jaluk jethok lah ngene. Mpun-mpun nggih, saling memaafkan nggih. Gambangun rejo, nun napa sing? Nambang rejo mengaturkan kemaafan tak wakili sak pengurus Sabang sak Pak Bupati bareng. Kepada saudara yang hadir ini semua dengan kesalahan dan segala apa-apa, maka saudara ampuni segala yang dijalani, kita saling memaafkan sama-sama.
Mulane jajan ditawak-tawakno nak pendak. Bodoh. Mbok terus istiqomah. Ya Allah, hebatnya Indonesia. Nggih, Bu. Bu. Ngoten nggih? Maafkan aku. Mun saling maafkan nggih. Lah kabeh diparani kabeh wektune telas. Nggih, wis pokoke uang gen tetep uang, gen iso uangna. Wah, iki ngombene kok 5 ta. 5 niku Pancasila Indonesia nggih. Tapi jan kita padha pancataan. Bener ta sampean? Ora arti ya wis. Madrasah nak dibayar ya diwarahi, nak ora ora usah. Ayo ana panca krida, ana panca indra, wong Jawa ngateni panca driya, ana panca taat. Ora tatono saiki, kapan-kapan. Lho nyanyi ne yo kapan-kapan kok. Kapan-kapan. Hingga ketemu lagi. Mungkin usaha. Sauni ngene wis kadung pinter diapakno. Ya Allah nggih. Untene kula jaguyan Pak Yai nggih. Guyon kula nggih dirasani wong, Pak. Ngaji kok ora tau serius, wonge tak parani. Serius ku nak kumpul. Wonge terus waras saiki wis bunyi. Wong kok main itu terus. Ana bocah ireng ya digrayangi. Iki kethu apa bathok ya? Rumahsane sing gawe mboke, Pak. Itu pelecehan. Dhisik mbokmu mangan iwak nus dong, lho. Cah lanang putih seneng wedok ireng wonten mboten, Pak? Ora iso dibi nek kadung cinta. Kalang mlumpat dibentung. Lho, ora ngoten eh. Bocah ireng kok mbok pek besok anakmu ora kaya iwak nus. Mangke ra mbantah. Justru kalau kehabisan nus mangkrupuk di sebelah istri rasa nus. Wong bojo ayu teh ora ayu iku nek listrik dipateni ora cetok. Tuhan mutrake Gusti Allah. Nggih mboten. Ngoten iku jenenge nuruti apa? Nafsu. Wis milih bojo putih ra cahya ireng liwat ya matane mendelik. Mas kok ndelok ireng menawa kok rasa. Lah dhisik kowe ora rapi kebu. Kon dileng-eling nggih. Kula nyangoni mbok niku sing cekelan, mergo nafsu iku kaya bocah cilik. Dileng-eling. Eh, mbok niku mawon nggih. Nyuwun pangapunten pun kliwat sajam, Mbah. Lah aku ora patek wong sithik. Dileng-eling nggih. Wong iki wajar ngibadah barang sedengan-sedengan mawon nggih. Ora usah ngraeni golek raine maratuwa. Wong wayahe buka kok malah salat sik. Nganten anyar dipek mantu kiai desa. Kula tak salat riyin kok kaya gragas. Iku ora bener pamer karpet mamerno pinter. Iku pamer goblok. Iki paling-paling emeh ngimpingi sertifikate maratuwa cah iki. Enake mboten enten ajarane Kanjeng Nabi sing bertentangan karo keuangan. Asal wong wajar lho nggih. Nek wong ora waras yo dhewe. Ora mangan sedina iku lah yang cepet-cepet dahar napa diundung-undur, Mbak. Mepet subuh untuk bonus. Nah, ngoten lho, sampean salahe dhewe wong wedok iki. Wong buka kok ngombene jejer ngene iki. Nggih. Kok buka ya ngombe siji tok ndang cek entuk kesunatan. Ono es dawet ireng, dawet putih, dawet ayu, dawet blekenek. Teh hangat, teh mlocot. Nyebar bocah ya totalan. Terus ngalahno aturan agama. Salahe esok ora ana kopi, poso sunat. Leres. Dene rina-rina kok kepethuk. Kanca babinsa, oh dicamarung, takok sik muka piye? Wong ora sahur ngeleh rek. Muka piye tangleti? Lah mukae ten pundi? Nek warung, warunge delok sik. Warunge pecel kembang turi, bakule ra metu-metu. Bareng metu wong wedok umur 80. Golek apa, Cok? Mboten apa-apa, Mbah. Wis do mangan mboten mukok nyawang sampean. Lah enak lho. Kita gambarno. Wong poso sunat nggih entuk muka sawaya. Sing ora entuk iku nak kaji, nggih. Mloto wis kaji bolak-balik petok kancane jari mandeg dalan. Dosa gedhe kudu kandha. Nak poso salat bareng gak gampil. Ono salahe dhewe. Nah ono nggih kula wingi nenten tamu, Pak. Sing tua-tua ora poso, bodho-bodho kok canom ngadeg idu, poso dalail. Oh ya ora taklem ra pontekno idu aku. Tidak e, sing gampang-gampang kuwi. Nggih. Madrasah bayar pinten?
mesti sampean panitia diamo. Soalnya aja ngundang bocah iku. Wong iki dudu bocah. Ben mekaten Al-Fatihah. Pauli bila sambil ayun nasional dan rajim nama subhanallah bila Allah berani membina wali wali dina dan syekhina wali muallimina wali hadirina wali gaibina wali zikurina wali nafirina hayina wali mayitina wali syukurina wali kibarina wali man ahsana lana wali man ahsana ilayna wali jami'il mu'minina wali mu'minat wali muslimina wali muslimat al hayya malam buat Allahumma ya ratu farik jabana hadha illa bidhabim maghura sayin mashkura kalim salikin mabrul khawbali nabi jabil muriyak dunia wapur Allahumma kul na min asyraqa ila sa'ada min al-dhalalati ila al-hidayah min al-faqri ila al-ghina min al-zulumati ila al-nur wa min al-bid'ati ila sunnah min al-nari ila al-jannah Allahumma arzukna al-ikhlas wal-istiqamah khubbaka khubba man ahabbak wa khubba man yuqarribuna ila khubbik wa akhtirmana husna khatimah Allahumma ja'alna wa ulatana banatina zurriyatina zurriyatu ikhwanina akhwatina istiqaina imna al-ilm wa al-khayr wa al-Qur'an wa la taj'alna wa iya minan syarwa wa al-tuhyan Allahumma alif baina kulubina wa kulubi mati Indonesia wa zuhamai wa budaya wa umaraiya kamalaf tabina kulubi al-jannah ija'alna wa iya minal a'itin al-fa'izin al-makbulin al-makbulin wa ja'alna wa iya minal ladin an'amallahu alihi minal nabiin wa siddiqin ashwada wa salifin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadhi minallah kapabin alimah Allah maja'al hadal masjid masjidan mubarakan nafian salimin minal dunia ilal jannah wa usisa ala taqwa min awaliya min haqwa antaquma fi rabbana la taj'al hadha akhirah dina rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar jazakallahu anna muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa alu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin nuwun pangapunten wallahul muwaffiq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.